Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Komunitas analitis karo sampean sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa mungkasi video. Sampean bisa nimbang saben parameter saka perusahaan ing pitakonan ing liyane rinci. Kita bakal nganalisa indikator utama perusahaan karo sampean. Genesis Energy, ticker GEL. Review iki adhedhasar data wiwit 24 Juni 2025. Déning klasifikasi Guru Markets organisasi Genesis Energy kalebu subkategori Energi Logis, 41 perusahaan sing melu pambiji. Deleng solusi pungkasan ing mburi video iki. Skor sakab kanggo perusahaan, minus 6,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika, 0,8 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing pasar saham kanthi sakabehe. Bisa dicatet menawa skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,8 poin. Marang minus 6,5 terms Genesis Energy, LP. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan Genesis Energy lan saham subkategori. Kita waca sing liwat pungkasan 12 sasi enggo bareng Genesis Energy, nuduhake dinamika 27,2%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 20,2%. Kapitalisasi pasar perusahaan Genesis Energy gunggungipun $2,4 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $523 miliar. Regane buku perusahaan minus $0,23 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $191 miliar. Bandingaken enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Genesis Energy ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,39%. Regane buku minus 0,122%. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku saka subkategori, ala minus 1 titik. Organisasi sing diteliti nduweni kewajiban utang minus $2,545 miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 1094% saka ibu kutha. Asil saka kewajiban finansial perusahaan, banget ala minus 2 terms. Rasio rega kanggo earnings perusahaan yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 15,5. Evaluasi rega bursa saham kanggo rasio badi dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala banget, minus 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi minus $206 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ditaksir sakwentara ing $185 yuta. Taksiran pratandha saka proyek keuntungan mangsa dibandingake karo subkategori, pasable, 0 terms. Rasio regane kanggo revenue perusahaan yaiku 0,8. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 1,3. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2,69 miliar. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Taksiran indikator revenue mangsa sing digambarake dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, ala minus 1 poin. Marginality punika minus 8%, karo rata-rata 8,6% kanggo subkategori. Evaluasi bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pasable, minus 0,5 poin. Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 2,29%. Sing 487% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai organisasi punika $984.000.
Dene kanggo subkategori yaiku $5.772.000. Evaluasi volume modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Volume bati saben karyawan individu perusahaan minus $99,400. Kanthi rata-rata ing subkategori $372,600. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $1.250.000. Subkategori $4.358.000. Evaluasi volume dodolan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori pasable minus 0,5 poin. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 4,8%, dibandingake karo rata-rata subkategori 2,1%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 63% kanggo perusahaan Genesis Energy, LP. Kanggo subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 47%. Volume dagang saiki yaiku $16,67. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $16.32. Ayo kang katon ing tabel pesenan kasedya kanggo Everyone, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa umum ing mangsa diwenehi dening Sistem Informasi Evaluasi Simpenan, Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar asil analisis sekuritase Genesis Energy, LP. Sistem informasi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $16,68 US. Menehi hasil iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis relatif kurang. Organisasi dibiji nggunakake metode penilaian indeks AKIM. Jupuk kauntungan disetel ing 12,74. Mandeg mundut disetel ing 20,62. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan didandani kanthi otomatis adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 24 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker IMPP bakal dadi pesenan tuku utama. Video kanggo urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho ditutup ing rega pungkasan. Matur nuwun kanthi sanget pamirsa kanggo nonton video iki lan nggunakake sistem bantuan Guru Markets.